Ini spesial buat YouTuber semua yang ada di sini. Joget ya Mas ya. Oh ndak udah no sing semangat ya. Ngelek-ngelek wis ketahuan mango saiki wayahe goyang. Oke, satu kali kasih. Ayang-ayang gak pakai ikan. Gak pakai ikan. Petang rasani ati kata segi pengelia hanyawa aku kowe lapo katresna amas wong bagus tak jalu ojo sere katresna pancere tresno kuwi ake pacoba.
kecewa ning